Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pepanggihan malih wonten ing channel kula Muhaimin M. Kapengker kula sampun ngaturi ancer-ancer mukadimah mawi basa Jawa lan kaluwonten ing kalodhangan menika tasih nglajengaken babagan mukadimah atau utawi salam pambuka mawi basa Jawa. Jujuke mawon karaharjan kawilujengan peparingipun Gusti ingkang Maha Mirah, handayani berkah lan barokah tetepa kajiwa kasalira ing jiwangga panjenengan sedaya dalasan kula sumrambah kulawarga Waraden sagung dumadi lestantun kalis ing sambekala. Nah, mekaten ancer-ancer nglajengaken salam pambuka mawi basa Jawa. Mugi-mugi manfaat kangge kula panjenengan lan samudayanipun. Tartamtu anggen kula atur ancer-ancer atau tulodo tasih wonten kalepatan kula nglenggana nyuwun sih agunging aksama. Ampun kesupe like, komen dan subscribe wonten ing channel kula. Mekaten kula pungkasi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.